Sesarengan laras gumelar kerja bareng bersama Tombo Ati sound systemnya Indonesia. Laras Gumelar mayang-mayang. injek Kang Mas. Aku kang setya satu wet biyen nganti saiki babasane batang kepapat apa sumenar handiko panggayomanku lair batin kumus nyata mongsa jane handiko samone kurang rano tondo yati asang sene ngangkat hamrat tepi jalan lasu iki mpane kok sik anyep orang belum ada pengairan toh Mas. Ayo. Orang teka. Ayo bari kingko to, iki engko PDAM ya langsung diluncurkan to. PDAM berwarna merah. Ya merah, putih, hitam. Putih. Yang Kabeh. hitam ada. Ada no. Yang hijau pertalit. Heeh, kuwi jane bola apa piye? Yang biru pertamax. Wilujeng dalu nggih Bapak. Diucapkan selamat malam. Nggih, Sugeng rawuh. alhamdulillah. Sehat selalu semuanya. Nggih. Bacotke, Nduk? Bacot ke? Ya. Nggih. Mogyanto berkaing widi anti ngomong tansah limpah banyu warga satya kula tansah lam-lami Kerja bareng Tombo Ati sound system. sesarengan laras gumelar Sarangan campur sari Laras Gumelar campur sari Indonesia. Bagus. ayo Mas Asik. bukan setya satu wet biyen nganti saiki bapak seni batang kepapat apa sumenat handika pangyomanku lair batin kumus nyata
takon tak delok sing senggak kok gene apa wis lemes to? Wis lemes. Oke, tak wong-wong ki. Aku ya kok lagi Wah kasep. Heeh. yo mathe sesuk elek Sesuk. senggak. Mening malah. Iki mang ya Piye, aku sek Dada? pisan iki ya Mas. Heeh. Setya tuhu. Setia tuhu. Garape gawe drum ki lagi pisan iki. Heeh. Dadi ya setia tuhu iki kan ya biasane kan Karo- anyep nyemek-nyemek penak ngono ta. Iki Ki mang mung- diberekne nyata ya saking semangate kuwi mang Saking lho. semangate. Heeh, ngono. Ngono ya. Heeh. Mari ngene kan yo wis Sayangnya terus hae ngono ndak ae. ora Heeh. Bar kuwi engko bar iki ya langsung to. langsung. Heeh. Teko masih. Langsung tekan nang ndi? Ayo, ojo mok genane to, Mae. Sik to, sing teko opone? Sing teko Lho, opone? PDAM. PDAM. Heeh. Perairan. Ya no. Yang membuat semangat. Aku engko bar iki joget lho, sing seru lho ya. Joget apa? Yo joget ngewangi sampean Wong lho. ngono. Tak Aku ewangi. manut dirimu apa dirimu manut aku? Aku manut sampean Cahayu. Ngono. Heeh. Wah iki digawe sing koyo mang apa sing Ya sing iki mang, sik tas iki mang Oh, ya. penak wae. Heeh. langsung Heeh. Mogyanto berkaing wiji. Ha